Assalamualaikum, Mbah Mbah. Dilari sih dagangannya daster-daster celana gratis sak pasange. Monggo ibu-ibu, Mbak De, Mbak De, dilari sih dagangan daster ringgo, monggo-monggo. 30.000 untuk siji 52 enggak, Mbak De. Mak, belikan, Mak. Siapa, Dek? Piye yo, piye wis cocok durung yo dan dipilih lari sih yo. Mbok apa daster ta? Ih, Butari. Ya sing cocok endi, Ding? Nggo dipilih. Butari pesenan. Piye, piye mapo daster sing digoreki? Kene pinter. Nah. Niku selidak, Mbok, Dik. Iku yo nek batik barang ta yo. Iya no, kene lengkap pepaan. Nek tak delok-delok iki yo apik, iki ketoke ora oke sing madani yo yo ya. Iya. Apa iki? Lah kuwi bathik lanang kaya ngono kuwi, Bu. Dienggo anak lanang kuwi ya patut. Kaya aku ngene iki ya bathik lanang, ketok ganteng. Corake ya akeh banget. Ya tenan kok, Lek. Sing nganggo kowe ya bagus tenan kok. Lah iya. Anakku sasaya meneh iki. Iki mesti dene piro yo oleh? Ibu-ibu, niku tak sami ngrubung niku napa niku? Niki napa niki tak sami ngrubung? Niki bakole sing pundi niki? Iki api iki lho. Kula burasa pripun? Oh, Yutari. Ibu-ibu niki kan tese dalam masa pandemi corona. Mboten pareng kumpul-kumpul kados ngeten niki. Sak niki enten ibu sing batuk. Mriki kula cek suhune setunggal-setunggal nggih. Mriki Yutari jenengan kula cek riyen. Nggih. Saya nggih 36 tunggal. Nggih iki Bu sing batuk. Lah rak nggih to Bu, jenengan panas 38 suara. Lah pripun iki Bu? Iki panas. Bu jenengan niku lho mpun batuk. Mboten ngagem masker, mboten ditutupi. Gek badane jenengan panas. Sakniki nggih nderek kula nggih ke rumah sakit Mardi Lestari. Jeng Tari, daripada jenengan mengke resiko kengeng corona, kalau sarankan jenengan sadean lewat online mawon nggih. Mengke lewat HP kalau ajari mriki. Saran pripun jeneng pripun? Nggih niki. Wis to Mimi. Bener omongane Bu Rosa kae mau, daripada engko awake dhewe resiko kena corona. Mending dodolan wae lewat online. Saiki apa-apa lewat online wis. Lho. Tak penak to nek nganggo HP ngene iki dodolan wis mung garek dudul drijine tok lho. Ora usah repot-repot. Lho, penak dodolan nganggo online ngene iki. Garek buka lanang batikku. Modele akeh, regane terjangkau, turno bedani sisan. Nang omah iso leyeh-leyeh. Awakku tambah putih. Bener ora? Bener pi awake dhewe mendingan dodolan online wae. Biar kita di rumah aja kalau corona. Ayo. Nuwun sami-sami ibu-ibu. Okay.